Gitu untuk anak buahnya bawa syuting. Ketemu dulur saka Galek. Galek Tulung Agung Blitar padha bae. Bareng-bareng nguri-nguri budaya. Budayane dhewe ben ra punah. Tinggane mbak-mbake dhisik ben ra ilang. Ayo bareng-bareng nguri-uri. Diajari Pak Tutik, udus. Kurang sithik. Sing tada ya ndak kedap lho, ya angel lho. Ayo nah, tinggal barongnya betul. Oh, iya jali rasane pecet kaya apa? Perih apa ora? Oleh perih ya tak baleni, ora perih ya tak baleni. Sing pun demen seneng bareng-bareng karo kanca. Karo kanca Blitar Tulung Agung Galek. Wes joget ora krasa bikin joget. Kita ada siap. Wes salahmu ora apa-apa. Wes padha kelote tibae. Padha sepuhe padha kelote ora apa. Wes mohon perhatian pergantian wasit yaitu Bapak Paisul yang dari Datet Maliran dan juga Bapak Diono yang dari Macan Putih Tepung Tulung Agung. Sekali lagi rolling atau pergantian wasit yaitu Bapak Paisul yang dari Datet Maliran dan juga Bapak Diono yang dari Macan Putih Tepung Tulung Agung. Menggantikan Bapak Kabit Wardana dan juga Mas Gondo Wardoyo. Matur suwun kepada Mas Saprul Gondrong, monggo. Matur suwun. Kakang boten saya kang wedal sampun sameka. Yo. Ayo Mas, karo jengklek sing apik. Yo. Wes. Iya ngono. Potres acara menika nggih menika dalam rangka tasyakuran pernikahan putra Bapak Imam Mahroni ugi Ibu Pujiasih ingkang diwatake menika saking Paikuan Sentiban Sawentar Manunggal. Yo, ditoto sing apik langkae. Wis. Wis. Oh. Wis. Pak Faisul saking Datet Maliran katuran minggah wonten sasana pagelaran. Sebina malih kagem Bapak Faisul katuran minggah wonten sasana pagelaran. Yo, hei, wes. Ora apa-apa. Pendekar yo ditata langkah sing apik. Hei, ho, hei, ho, yo. Heeh. Iya ngono salaman. Rolling wasit nggih matur sepanuwun Mas Dana saking Cambuk Uluk ugi dulur saking Trenggalek Mas Gondo Wadoyo matur sepanuwun. Nggih. Yo, ki dulur sangka saking Pasopati Trenggalek Mas Gondrong sapa jeneng? Mas Cepu ya wis. Yo. Ada dulur sangka Blitar.
Ditoto sing apik langkahe jangkahe. Hei. Wow, pendekar yo. Ora apa-apa didilat garing. Yo, Mas Dulur sama Pak Sopati cepu. Yo, Trenggalek. Desane sapa wonone? Pemeksa dolanan desa Mandiman sing tatayo ngono aja nganti ana pangendane. Yo. Hei, yo. Kurang ping pisan. Yo. Yo, Pak Wasit sing awas. Mundak sepere jagone mundak ganas. Yo. Ais. Oh. Hei. Oh. Ojo disingkap. Yo, kalem. Yo. Ditoto sik sukune kesleo. Yo. He. Ditoto. Suwida oleh sukun rawuh. Kebatang jawara-jawara tiban ingkang samenika sampun rawuh wonten Desa Sawentan. Boten sanes menika dalam rangka tasakuran pernikahanipun menika putra Bapak Imam Mahroni dan Ibu Pujiasin ingkang kalih asma menika asmanipun wonten Muh Irfan ugi Diana. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos benjing ninen-ninen kaken-kaken. Yo. Anglerap surya sampun wonten sisih kulon Madena amudhake regenge sasana senidipan wonten Desa Sawentan lanjengate papote matur panuwun kagem segenap panitia senidipan Sawentar Manunggal ingkang sampun caos tempat suguh utawi gupuhipun boten sanes ulangi rasa hormat aturaken matur sembah nuwun. Yo, pecute sing banter. Nyaman le. Yo. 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 Aja ndegluk Mas. Yo. Aja ndegluk nemen. Sing paling nyaman. Yo. Upet sadalanan Kiai Samandiman Cak Nongger kanthi prayoga. Aja tingkap gadah. Loko tengiri. Yo, iki bau, iki dodo. Yo, langkai ditoto sing prayoga Mas. Sing paling nyaman. Yo, anglerap obah pecut sama dimangger. Sing tadah yo jolino. Yo. Nara gini. Salaman. Minangka gelas duluran yo. Jeng lanjeng li. Orang majara. Oke. Mate udile. Labono. Sembek. Yo, jangklek sing ger. Yo. Golek seduluran, golek kanca. Sing badole. Sing ngapote. Tertaon neng le. Ora nek jalanan mergo tanpa dulur. Ora nek istilahnya masuk tanpa kanca. Lawan lan nek dhuwur ning isor bakal dadi dulur. Iwa ora mas. Pak Bebek. Ojo dikala. Wong pinang. Aturi. Napa ing dados aturan. Wadai Dhuwur. turu. Yo, hei, wis. Belanja kurang deh. Ojo ngresula. Pinter lepat, pinter luput di sepuro. Yo ngono. Golek kanca dhuwur ya kuwi jenenge. Yo. Bocah rewang loro. Yo.
Pring kuning mas mangklong kali Ki rambut geni sapa jenenge sapa wonge mas sing ra kudu ngethok Mas Klewer demuk sing rambut geni yo lancir kuning mas bapake londo bae sing marah hati yo Mas Klewer yo gandeng dulur karo Mas Beng sing ra kudu melok pilihna pecut Mbak Mia pecut Jawa ndek jero perut sing kerat-kerot yo Mas Klewer cakno jopo montromu yo mas dirobong semut karo jengklek yo jengklek ben senine Mas Klewer saka yo ho gak kurang nurut si rambut jagung yo saking penode olehmu kebacut yo salaman yo sepiro tumput seperlepat di ngapura mergo kena pecut ki mang gak sengaja lek dhuwuran yo yo sing tak tunggu kowe ngajak Ranjak Singo ing Palandang Desa Sawentar Manunggal hei ho anglerap-lerap sesuai tingkat paringi lancar menika dalam rangka tasakuran pernikahan Bapak Imam Mohon Ibu Puji Asih mugi dadosne keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah yo Pak Basno hei ho yo iki yo Geta telepon marah kopatene yo wis ora apa-apa ho ayo Mas ditoto dipilih sing ndi sing kirane rayogan ora apa-apa bokong ora apa-apa lur bokong ora ketara mergo kebutuhan sempak jare Kang Karjo yo kadung dandan kowe ora teko yo Bapak Azul ditoto wayange Bapak Azul yo jancane sampean endi hei awas jago ganas gatu sajanyo barok apa iki ate kusuk tulodo karya yo wis ora apa-apa yo tiban karo wanita liya hei wis sulap yo minggu sing tak tunggu garae sengenge isuk koentan sore ngulon apa ngomongi kolor gitu yo ora sulap yo hei wis gur musuh bokong tok nganti lingsir srengenge ana kene Mas Bondo Wardoyo saking Trenggalek katuran merapat wonten menika tempat siaran Agam Mas Bondo Wardoyo saking Trenggalek katuran merapat wonten tempat siaran telepon yo malah kopatene mangkel aku mangkel yen
Rapopo. Janjine yo Landane alasane wes kurang satu kali lagi yo sapa wong sing ora gelo he yo wes kowe ora teko nggih ana wis niki janjane kowe MC sawentara dipun katut Tarjo amargi gentosan anggenipun rokokan rumiyin pedal saha teman monggo katuran Bapak Tarjo. Iya. Terima kasih kepada Mas Sabrul Grondong yang sudah membantu ikut serta mendukung dan juga menyuguh adanya pertunjukan seni tiban yang digelar oleh Pak Janbun Bapak Imam Mahroni yang bertempat di kediaman Bilau yang beralamat di Centong Sawantar Kanigoro Blitar dalam rangka yaitu tasyakuran atas pernikahan putra putrinya yang bernama Den Bagus Kang Mas Muhammad Irfan dengan Dimas Ayu Diana. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dan juga atas nama dari segenap panitia penyelenggara yang dari Sawantar Manunggal yang dipimpin oleh Panjabur Mas Fatkur Rahman beserta rekan-rekan juga mengucapkan terima kasih kepada para jawara, para pendekar dan juga para tamu undangan baik yang dari kota Trenggalek, Tulungagung dan juga yang dari kota Blitar. Dan juga saya ucapkan selamat datang hadir dan juga selamat kepada Mas Bobi yang dari Malang. Saya ucapkan selamat datang, Sugeng hadir dan juga Sugeng rawuh. Hei, yo, ih, jago nom-noman ini, Mas Nur kakak dari pojok Buyuk Rukun, persahabatan dari kota Trenggalek, tepat kota Trenggalek, Dimaimun, Bopo Ketut, Wibisono. Pak Jono, Bapak Isul, Siyoto. Ojo oleh dundur, yo ojo oleh ngisor-ngisor. Sing hati-hati. Kamane pangasih. Jaga. Pak Nyemu, Pak Jadil. Bapak kami dua tetap terkondisikan. Jago gede, jago ganas. Pertunjukan seni tiban. Semakin sore, semakin ramai. Ih, dulur sih. Dari Kebat Trenggalek. Dimaimun, Bopo Ki Ketut. Kebat kesenian seni tiban Trenggalek. Persaudaraan menjalin persahabatan. Dulur sih. Dari pojok Buyuk Rukun, Mas Nur kakak. Yo, oi, Mas, hati-hati, hati awu ning kalangan nih kole. Hati-hati, hati bandan nih kok. Dia carane langkai siji. Yo, wes ping telu. Matur suwun. Gantian Mas Bro. Dari pintu timur 1, dari pintu barat 1. Masih dari kota Trenggalek. Mas Heru gitar bagian tengah. Perasaan karo Durudi dari Tulungagung. Saya sulap macam kita bro. Yo, oh, bah nih patute. Wes to sak sirmu, sak polamu.
tahu. Semarang Mas Heru sing Jawa yo oleh sing bek yo oleh sementing ning dhuwur ora oleh ning isor lek sire iki tunggane iki persautan dulu dhewe dari Tulakung yo siji kurang loro pas terusane Japito Gajah iki Bedo, kurang siji. Ayo le, langkai siji. Ampre ora kena piye, yo. Sing tenang Mas Bro. Salaman ababian. Lek kurang sopen. Tanggal 10 11 di Dusun Subontoro. Kolo Jeking. Dasar kebuane lo. Sopo gading ini lek nom gading nom lek sepuh gading sepuh ditoto Pak Nyemu lek nom gading yo sing nom lek sepuh gading sepuh dipinatil persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Pak Pur yang dari Samuntar Manunggal dan juga Pak Imam Pokayat yang dari SBR dimohon untuk naik di atas panggung untuk persiapan atau rolling wasit Pak Pur yang dari Samuntar Manunggal dan juga Pak Imam Pokayat yang dari SBR menggantikan Bapak Jono dan juga Bapak Paisul di Bapak kami tua Muhyiddin perserotan dari Kota Trenggalek Paso Pati Pas Kebururan Seritiban dari Trenggalek Bimaimun Panjenipun Gondo Wardoyo Os loro kurang siji ora popo asik sing kenal dikenali sing wis kenal diakrabi dari Paso Pati juga Bapak kami tuh Muhyiddin Macan Gedung Puring Rudoyo ois siji jago biasa uni Pak Wo sok kalah yo sok menang sok menang yo sok kalah kalah yo sedih menang terus yo bereneng kalah jenenge ungkal sing hati-hati ojo ngempek leno ojo ngantek lali di atas panggung adu skill adu ketekasan yo adu kesaktian adu kekebalan lek sekti ora wani lek ora kebal yo ora wani lek ora lincah tan saya Oke, matur suwun Bapak Paisul, Bapak Jono, dipun gantos Pak Pur kalian Mbak Imam Pokayat nggih. Matur suwun Pak Kapito Muhyiddin. Dari pintu timur 1, dari pintu barat 1. Apa iki? Jagus kok apa iki? Baniar, penjutnya dijogo. Lek
unggahane aja jupuk, kudu kiteni. Kudu kiteni sing ngewehni. Ki Bapak Pitoyo. Dari Blitar Timur. Dari Cambuk Ulung. Persahabatan dari Kebat Trenggalek. Oh, haha. Yo, asik. Beda gaya, satu rasa. Gaya ini beda-beda. Sebenarnya tetap sak juro, sak saliro. Muri-muri budaya Jawa. Warisan leluhur nenek moyang. Iki sing jenenge tiban. Yo. Asik. Iya. Masih bersama Sound System Kansa Audio. Juru musik Rido Turonggo Sakti. Ahoy. Ojo lek teman-teman Mbak Kayat, Mbak Pur, lek jawone mesane sepuh. Yo, ganti metut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti metut. Petut yang mau dipakai diserahkan kepada penjaga petut di atas panggung, okay? Petut diserahkan kepada petugas, yaitu Mbak Niar di atas panggung. Baru dipakai, okay? Milih sembarang, milih nek dhuwur. Monggo ditengani Mbak Kayat, Mbak Pur. Yo, urung sidone. Iyo, siji, orang loro, ora apa-apa. Podo singo barong iki. Podo macan jebong iki. Oh, bedo, orang siji, ora apa-apa. Sing hati-hati, Pak Pitoyo. Aku kabeh iki ya. Atau kene galek lho, Cak. Sing telu. Nggih, salaman api-apian. Sopo iki? Gantine. Aja meruwel kaya ngaron. Pak Kayat. Lek tuwek gak ono tuwek, lek nom gak ono nom. Aja tuwek gandenge nom mesane. Yo, ditengani. Mas Rudi. Dari Singo Rego. Nimaipun Bopo Pasono. Menyambung tali persahabatan. Menyambung tali persaudaraan. Bersama Bopo Ki Ketut dari Kebat Trenggalek. Siji ditoto Pak Pur, aja dhuwur, aja isor-isor. Piye carane? Ayo reng, langkahe piye? Ki, sing ora kenal dikenali. Sing wis kenal diakrabi. Ki Ketut dari Kebat Trenggalek. Hai. Sing telu. Gantian masuk. Ganti metut, yo ganti tadah. Ganti tadah, yo ganti metut. Ecek rumah sama. Milih betul sembarang, Pak Ketut. Sepenting ora diwalik. Sing ora nek kupat pate ora apa-apa. Sementing dhuwur. Yo, ditamani Jawa Mantrani. Moto nyebut asmane Gusti ingkang karya jagat. Siji, perang loro, ora apa-apa. Itu. Terusane jan pitung wong iki. Percutane jan karo taktit nyamber walang. Palugon nyampar banyu. Yo, sekti tanpa waji. Teguh tanpa beguru. Wae dendo-dendo, lek ora yo ora mapur. Mbak Kayat, wasit sing tegas. Aja mbang ciloyo, mbang jumikil.
Tulungagung Blitar Trenggalek podo. Kabeh turunane Mbah Adam. Rene ora gelek musuh ning gelek dulur. Lewat sekekam pecut sama Diman dan juga hati yang tulus dan ikhlas sing murni. Yo singo barongi kendangane sing keras. Ki Mas nyampe dari Tulungagung persotan karo Mas Bedol dari Cambuk Ulung Malang. Di tengah nih Bapur, Pak Kayap benih ngantek lali dan benih nih lho. Monggo Mas Bedol. Yo betul akeh milih sembarang. Oh hey As yo hey iki lho jago tenan iki. Pimenipun Bapak Sukaji Malang sing bringote sak kempul ae. Monggo Mas Bedol. Oh urusane pas padha angel iki. Sing metut angel, sing dimetut ansor angel. Haha. Satu kali cabukan kurang dua kali cabukan. Os, hehe. Yoho, Pindo, dua kali cabukan, kurang satu kali cabukan. Jogete Mas nyampe. Langkae siji. Oh, iya. Mbak Sidol rokak rokok dhewe kancane ra wehi. Monggo Mas Bedol. Opah nih pecute. Nyiwo karo dengan munggah karo wedun. Mas. Ping telu. Nggih, gantian Mas Bro. Ganti metut, yo ganti dadah. Ganti dadah, yo ganti metut. Pilih betul sembarang, seperti gur. Sekali lagi atas nama dari segenap panitia penyelenggara, yaitu dari Sawentar Manunggal, mengucapkan terima kasih dan juga selamat datang kepada para jawara, para tokoh undangan, yaitu yang dari Pasto Pati Trenggalek yang dipimpin oleh Mas Gondo Wardoyo, dan juga yang dari Kebat Trenggalek yang dipimpin oleh Bopo Ketut, yang dari Rantas Trenggalek yang dipimpin oleh panjenengan Bapak Tohari, dan juga yang dari Lodo Karyo yang dipimpin oleh Bapak Rosit, yang dari Temu Tulungagung dipimpin oleh panjenengan Bapak Ji Yono. Lagi saya ucapkan selamat datang hadir dan juga rawuh dan juga matur suwun, dan juga yang dari Kakit Maniran yang dipimpin oleh Bapak Edi, yang dari Blitar Barat, dan juga yang dari SPR maupun yang dari Cambuk Ulung. Sekali lagi saya ucapkan selamat datang, sugeng hadir, sugeng rawuh, juga matur suwun.